Asmarandana podang kuning nanu nadyan wujud temong baksi mingkar mingkureng angkara iya nya karo parian sik nggih parian jadah diewer-ewer jadah diewer-ewer Pak Lurah mbok nyawer ngono Pak Lurah mbok nyawer luar biasa tok karo jigang ayo wis jan kalajengaken ingkang angka sekawan menika ha iki Mbak Anis Anis sinten komplite Kusumaningrum asli saking Balikpapan Kalimantan Timur nggih. Oh alah kok iso yak-yakan tekan Ponorogo iki ngopo lho dijak Bukesi wong kuwi ya kancane adine adine sing rada sregep nyindeni Pak Cahya ya heeh lek ora sregep engko ya ora sida lho Desember engko Arabi Arabi ya Mbak Anis semester pinten Semester 8, Pak. Semester 8. Oh iya, terus nglerek ngetan. Nah iki sing dinteni karo Piyayi Nangkadana karo Piyayi Kauman. Ha iya, saya Mbah Petik. Wah karo kowe si Petuk diambung. Ha iya. Ha iya, kowe iki putuku lho, Nduk. Ngono sengok ngono. Lah iya, putu lho kowe. Ha iya. Piye to ento ngono. Ya cuh klitrik ngono Bukesi iki sing mepet iki anak wedok saka ngendi saka Gambiran Pulung Ponorogo sapa Umi Hafifah saiki wis lulus SMP arepe neruske ana SMK 8 Surakarta SMKI wis ketampa urung enek pengumuman ning dhek wis kos ning kono ha iya wis latar ning kono iki ha iya luar biasa wirawiri ha iya elok luar biasa nggih Bukesi luwih dhisik ya kene Bri apa ora masalah ayo ora apa-apa nggih pangkur Semarangan kunjuk panjenengan sedaya Pak Bu kureng angkara alon-alon tarik napas Bu iya nyebut asmane pangeran tarik napas iya sinuba
pakartine ilmu Bu Kesi. Nah, iki kang tumrap neng tanah Jawa agama agemeng haji matur sembah nuwun. Ya, bacutke apa, Yung? Bacutke mawar kuning. Oh iya, mawar kuning. Ya, ben kaya Mbak Elisa. Oh iya. Yo, Bang Kamit. Oke, yuk. Dados dua rambahan sekali tunggal kedua kur. Ya, dados. was kabungkur
matur nuwun enten kalepatanipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih, ya. Turi puteng ditandur Kembang apa yu? Kembang mlathi. Aku seneng bintang kang suci sungkem reng Ibu Paratiwi. dua kali. Umi berdiri dulu. Yo. Bang. Sugeng dalu Mbak Umi Hafifah. Sugeng dalu, Pak. Nggih, ya, jan nyenengke. Iya. Dalemmu ngendi, Nduk? Kula Pulung Ponorogo, Pak. Desane ngendi? Desa Gambiran. Dukuhe ngendi dusune? Dukuh Krajan. Kerajaan Gambiran Pulung Ponorogo. Nggih. Wis kondang sing jenenge Pulung kuwi nggone seniman-seniman hebat yen Waranggana ya Waranggana Jos wiwit saka Bu Sriatin ya. Nggih Bu Kesi nggih. Swargi Bu Sriatin terus Mbak Fahmi kae saiki muncul lagi sampean. Nggih, Pak. Nggih, luar biasa. Wis lulus SMP? Sampun, Pak. Saiki daftar nang endi? Ting SMKN 8 Surakarta, Pak. Oh iya wis madhep mantep tenan. Adoh ka wong tuwa. Nggih, Pak. Siap? Siap, Pak. Iya. Insyaallah. Sing ati-ati ya, Nduk. Nggih, Le Pak. sinau sing tenanan. Nggih. Iya, elok tenan. Pak seniman. Sanes, Pak. Lho, Pak asmamu sapa to? Asmane Pakmu? Pak Wiji, Pak. Pak Wiji. Nggih. Komplite sapa? Wijiono, Pak. Wijiono. Dalang to? Sanes, Pak. Pengrawit. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Tukang cat. Lek bapake ora seniman, ibuke mesti sinden. Sanes, Pak. Lho, seniwati. Sanes. Budayawati. Sanes, Pak. Lah apa? Bakul kerupuk. Lah cat karo kerupuk mak bedunduk metu sinden. Ah iya to. Mula suarane renyah. Ah iya, mergo kerupuk kuwi. Ah iya. Luar biasa Umi Hafifah. Nggih, luar biasa. Iki ana pamundhut, Nduk. Nah, iki Slendro Songo, iki, Nduk. Nah, iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, njajal wacanen. Ya. Bisa maca apa ora? Iki ora diajari ning panggung ngono ora anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kagem Pak Dalang Wilujeng Dalu. Nggih. Kula nyuwun gending setunggal kapelut kalih podang kuning. Nggih. Gending menika katur kagem Bapak Kepala Desa Nongkodono, perangkat Desa Nongkodono, lan kagem ibu-ibu kader Desa Nongkodono. Uwi dikenyoh-kenyoh kesi saking kula
Pak Ismun Joko Waluyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to pariyane ora gathuk piye to ki mau? Duka niki Pak. Biasane lek umi ngaten. Uwi dikenyah-kenyah lek ra kuwi aku mau lak ngono. Nggih. Saka sapa kuwi? Saking duka Pak. Kuwi saka dealer mobil. Oh nggih Pak. Buktine lak ning layang iki enek gambare mobil to kuwi. Ngono to. Surate lho. Heeh, enek ora? Jujur enek apa ora? Mboten wonten Pak. Renek. Yakin renek? Mboten wonten. Oh berarti wis menggok mobile ora. Bocah diapusi penak. Ayo tenan. Nggih, Umi. Ya, Mbak Umi dibawani nggih. Sampean petuk pisanan karo aku tahun pira kene Winong Jetis ya? Tahun 2017 Pak. Oh, sik eling ya sampean. Sampean karo Pake mbiyen terus enek wong paring layang bilih enten badhe lari nyumbang naminipun Umi Hafifah. Jebule sampean nembang podang kuning. Nggih, Pak. Nganti gandrung karo suaramu akhire dhuwit ning dompetku tak kekne kowe kabeh mbiyen. Nggih, Pak. Ayo, iki sing jenenge dalang sida ludes ya kuwi. Ayo. Pancen sinden iki ngentekke dhuwit. Mari ngentirke apa-apa. Lho, ceritane jaman biyen Nduk Umi kehebatane Waranggana sing kudu kok gegem tenan ya. Nggih. Sinden jaman biyen jaman Demak Bintara ki arep mbangun masjid Demak ki lak perlu kayu jati. Nggih, Pak. Mongko kuwi mapane ana randu blatung ana ing Mbluro. Nggih. Nah, adate yen kayu kuwi terus dicemplung ning nggon kali atau bengawan, dikentirake nganti tekan Demak. Lah kuwi enek keunikan. Kuwi sing jenenge kayu jati kuwi ora gelem kentir, ora gelem laku. Nggih. Bingung kabeh iki nek apa ora gelem laku. Akhire enek sing duwe ide jajal dicelukke sinden. Bareng sindene gelem nembang, "Ya Mas, ya Mas. Kuwi sithik mboko sithik kayu kuwi mlaku." Nggih. Mergo dayane suarane sinden, kayu iso kentir. Nggih, Pak. Kayu jati iso kentir, apa neh lurah, bengkok iso kentir lek musuh sinden. Ayo. Ayo to, mulo ati-ati. Ayo nggih. Yo. Yo. Asmarandana podang kuning. Nanu. Nadyan wujud temong paksi apa manuk Pak. Ya pinter paksi manuk sing panganane kroto. Ya pinter men. Ayo. Nanu. Ya. Rada wirawiri lho aja mbegege kaya patung ngono. Lah kaya denden sawah ngono. Ya rada ngulan, dingulanke. Nah, ngono. Wis aja bablas rono teko pawon barang kuwi kok. Yo. Alus manis tur suaramu wis apik, lemu dandan gandare ngen iki lho. Iki wis pas. Tegese sampean pupuran terus ngangge wedakmu apa to kuwi? Ines, Pak. Ines. Walah. Mbok kaya Bukesi lho, wedake kliwon ora. Pon kliwon ora. Saka semangate. Ayo. Ayo. Ayo ekspresine, Nduk. Ayo, tangan kiri piye no? Dia ngono. Nah, apik. Yo. Neng ya diobahne aja dinggeng kaya wong donga ngono to, Nduk. Diobahke kaya mbak-mbak mau lho. Ngono ditarik medun, ngono kuwi genti sing
Tengen ngono kuwi. Nggih, Pak. Ngono sing luwes sing kewes ngono. Kuwi mau wis kuwi genti liyane. Mangga ngene ae ora. Male robana atina fidunya kasana iku. Amin. Wah, amin wak keprok. Iki susu nganyelne bocah iki. Ayo. So amin. Ayo. Nenen. Ayo. Golek isi podang kune mlaku ngetan yo ngetan nah ngono nggih Pak ngetan ayo dingetanke ayo nah kalah nek kaya wong sunat nek mlaku malah ora wis sak karepmu ngono wis penting suarane apik ayo yo ibu bunga nyanding bisa dadi nyuwun tepuk tangan untuk putra daerah Ponorogo Umi Hafifah para pamriksa. Jan, elok lagi lulus SMP sak manten. Ha iya to. Iya Jan, kowe ngguyu ajane wis ngerti wong lanang ganteng kok. Mboten, Pak. Aja ya, aja. Pokoke ngerti wong lanang kelingan aku kuduan ya. Ndak engko diseneni bapak. Ha iya. Bapak ya ya. Ha iya kuwi ngono. Wis kerep nyindeni para dalang-dalang ning Ponorogo ya, Nduk? Nggih, mboten tek, Pak. Mboten tek. Nggih. Lah kerepmu nyindeni apa? Klenengan. Nggih, Pak. Mboten tek ya, An? Nggih, mboten tek. Oh iya. Lah kuwi sinden obong boto aja-aja. Wayang ora, karawitan ora. Nggih, Pak. Terus asilmu nyinden ngene kok nggih apa? Nggih, kula lumpukne, Pak. Tapi sakniki sampun kula tumbasne ingkang rodone sekawan setire bunder. Alhamdulillah. Syukur ta, Wo, iso tuku mobil. Avanza mesti. Sanes, Pak. Avanza udu? Sanes. Xenia. Sanes, Pak. Panther. Sanes. Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Kowe engko suwi-suwi tak balekne wong tuamu lho, omong telebang-telebung. Lah kuwi saka maremku ki, ya Allah, Umi nglumpukke dhuwit kena tuku mobil. Lah kok bae dapure selepan ora. Lah war nyinden numpak selepan kowe ora. Ha iya, sing nyupiri bapake ibuke ning mburi nggo gendera ayo. Tulisane Umi. Ha iya. Ha iya to. Nduk Umi Hafifah. Dilumpukne ditabung. Nggih, Pak. Aja mung jagakne peparinge wong tuwa. Pakmu ya rekoso, tukang cet to. Nggih, Pak. Ya lek nek wong ngecetne mobil lek ora. Nggih, Pak. Ya to, ibumu kerupuk ya lek laris lek ora. Nggih, Pak. Dilumpukke dhewe. Nggih, Ya to, Pak. ditabung, SPP mbayar dhewe, kos mbayar dhewe, jajan dhewe. Nggih, Pak. Kaya Bu Kesi iki mbiyen ya ngono. Nggih, Pak. Wis mandiri pribadi, malah wiwit SMKI SMA Nggih, Pak. kuwi wis nyindeni Mbah Yatno kene iki. Nggih, Pak. Marata kuwi lho. Nggih, Pak. Heeh, dilumpukke duwite bar gara-gara Pak Pedah Sogun beda motor weng ning Solo. Nggih, Pak. Kuliah nganti jam 3 mangkat neh ning Ponorogo nyinden neh. Nggih, Pak. Ngono ya. Nggih, Pak. Sing perkasa, sing kuat. Nggih, Pak. Kowe aja nggih tok to iki. Kowe ngerti tenan apa ora? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Dapure selepan nek dipamerne. Asem ya aku mak teratap selepan. Ayo, yo nembang. Esok awan
kasih, terima kasih. Iki mau layang sing kok waca kuwi nduk, kuwi ana duwite. 100.000. Iya, ya. Karo parian sik. Nggih, parian. Nggih. Jadah diewer-ewer. Jadah diewer-ewer. Pak Lurah mbok nyawer ngono. Pak Lurah mbok nyawer. Iya, ya. Matur nuwun, Pak. Nggih, ya matur nuwun. Ayo. Ya Ponorogo ya. Elok. Jan sak manten. Bu Kesi diparingi apresiasi anak wedok iki. Ayo. Men saya semangat. Ayo. Pancen Dik Umi menika salah sawijining putra daerah Ponorogo ingkang nggadhahi prestasi swanten ingkang sae. Nah, Dados Umi menika sampun pikantuk prestasi pinten-pinten prestasi di antaranya apa juara apa wae ke sampean kan Nduk? balap karung ngono ya. Mboten, Pak. Boten juara Setunggal lomba nembang mocopat tingkat kabupaten, Pak, kelas kawan SD. Iya. Wah, elok kelas papat wis juara kowe. Nggih, Pak. Oh, wis entuk juara karo piala. Ayo. Nggih, Pak. juara apa meneh? Juara setunggal lomba mocopat kelas 3 SMP, Bu. Tingkat Nggih. kabupaten. Hebat. Apa meneh? Juara setunggal lomba sindenan wonten Blitar, Bu. Wah, luar biasa. Lah kuwi rada ditekanke. Lah carane apa ki jenenge kuwi ngendika dialog ketika puncaknya prestasi lak juara 1 sindenan umum di Blitar to. Nggih, Pak. Kuwi rada unggahno. Nah, iki rada diunggahke. Tekanane lho. Nggih, Pak. Juara sindenan umum di Blitar. Ngono kuwi sing Nggih, Pak. rada banter engko mesti digeploki karo sing nonton. Ayo. Nggih, Pak. Yang terakhir, yuk. Juara setunggal. Kurang ganas, ayo. Juara setunggal, ngono kuwi, yo. Nah. Ayo, untuk duit 50 jung guyang-guyu ae kowe iki ora. Ayo. Juara setunggal lomba sindenan teng Blitar, Pak, Bu. Sing keplok gur sithik. Mergo kowe iki kurang penekanane kurang tinggi ngono. Lah gur juara setunggal sinden wonten Blitar tingkat umum, Pak. Boleh keplok-keplok yo. Gur ngono tok. Juara setunggal sindenan tingkat umum di Blitar ngono kuwi. Pripun, Pak? Walah kowe iki piye kowe iki ora juara sindenan umum di Blitar. Di Blitar. Sing banter Blitar ngono ta? Blitar. Heeh, manut tak gek